Masih bersama Nugroho Laras Entertainment. Hey, asik, asik. Tes. Pamundutan Bapak Among Rawuh. Jumbuhaken swasana pas jemedul konang pakurmatan daharan. Dadi iramane sing laras. Trisno Waranggana garap cara irama keroncong. Oh ngoten. Dadi nek sragen-sragen grobiakan kok piring numplak kabeh sendok ora bener ya. Niki garap laras Mas. Iya, irama keroncong, ya. Monggo kanca-kanca pamundutan Bapak Among Rawuh. Lagu lawas tak browsing. Rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku ro siramu. Duh kang masak tenane aku ngerti atimu ning wis pastine aku tuh jodohmu pancen rasa kari rasa kudu lila nggonmu trimo lilakno aku nyandek priya liya rakoso wis windu konku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ketemu Waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ning gending katresnanku tak tembangke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas hati buyangku ngelayung ambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes eluku brapes mili ana pipi apa tresno iku pancen ra kudu duweni wis lilakno aku kang mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno Waranggana. Secarangan campur sari Nugroho Laras pimpinan Raden Fajar SHMM. Juga ada Wahana Agri Production video syuting Sining Guyung Nugroho Laras Sound System. Rasa wis windu konku ora ketemu kegugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ngetemu
waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ning gending katresnanku tak tembangke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas ati buyungku ngelayung ambara ing awang-awang bisa nanding aku mung bisa nyawang tumetes eluku terus ini ana pipi apa tresno iku pancen ra kudu duweni wis lilakno aku Kang Mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggana. Terima kasih Dek Arum. Matur suwun. Matur suwun pamundutan Bapak Among Rawuh. Sekarang Ibu mugi pangajap mimpi seseming swasana pinangga jam bisa sawetawis. Cindy kepala ngaturaken suka parseka jumbuhkan swasana. Yuk Dik ndang koyo setoran ya. Jan meh pindah kowe.